Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Sifaul Iza Salisa Rahma. Kula saking SD Purwosari 1, Kecamatan Sayung, Kabupaten Demak. Kula badhe nyekar dendang gula kaliyan nyekar dolanan prau layar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dendang gula panglipur laras pelok patet 6. Ingkang kamot ing surat Al-Asri, surat ingkang kaping 103 wong 3 ayat cacahe. Kapisan tegesipun demi wektu utawi wanci mangkono wertinira wigatining wektu datan ngomongake asar ajining wektu yekti tanpa upami kongsi tanpa guna. Dene jarwane ayat kaping 2 sayoktine manungsa menika padha kapitunan kabeh. Dene ayat katelu kejaba wong kang padha mukmin lan ngamal saleh sarta gelem suka pemut lengkine lingan ingkang hak lan weh pemut netepi sabar sayekti wus purna jarwanira.